Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi kawruh pangerten saha pengalaman laku nindakake sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah tresna setya berbagi kawruh pangerten saha pengalaman laku nindakake ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha khususipun kawruh pangerten lan pengalaman laku nindakake wahyu panca gaib inggih menika laku nunggal suci utawi kunci lan ingkang khusus bil khusus inggih berbagi kawruh pangerten saha pengalaman laku nindakake panca laku ngawurip ihsan lan ingkang paling utama inggih menika berbagi kawruh pangerten lan pengalaman laku nindakake panca laku kunci ngawurip mubarrab. Mugia kepanggihan kita wonten ing dalu menika panjenengan sami sekeluarga kita sedaya ugi tansah jinangkungan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan boten kirang suatu napa kemawon lahir kita saha batos kita sehingga kita saged tansah ngraosaken anugrahipun nikmatipun kamohoanipun maha welas maha asih maha adilipun Gusti Allah ingkang maha kuasa sehingga kita gesang menika tansah kaliputan dening katentreman ayem boten kirang suatu napa kemawon. Pramila kenikmatan ingkang langkung agung kala kedah kita saged anyukuri minimal kelawan ngungelaken kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing dalu menika kuku badhe ngaturaken tema ing edisi 108 menika inggih menika tema sapa kang wis kenal maring awake dhewe mesti bakal weruh lan mangerteni sejatine Gustine. Mugia tema ingkang badhe kita bahas menika tasih tansah jinangkungan hidayah saking Allah sehingga anugrah ridhonipun tansah dipun mandhapaken dumateng bahasan menika sehingga akhiripun saged netesaken manfaat guna lan mahanani dumateng tumata gesang kita sakeluarga wonten ing alam donya menika. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun monggo kita tansah biasaaken ngresapaken sesarengan langkung rumiyin badhe nemahi bahas napa kemawon kahanan. Supados napa kita ngresapaken sesarengan Barokatul Fatihah inggih menika Barokatul Ummul Quran Ummul Kitab supados napa fadilah Barokatul Fatihah kalawau saged dados jalaran tumurunipun daya hidayatul hidayah langsung saking Allah tumurunipun daya ridha ingkang langsung saking Allah sehingga napa kemawon ingkang kita tumindak lan tumandukaken tansah dijinangkungi kaselamatan ingkang sejati langsung saking Allah inggih menika Islam ingkang sejati. Sumangga kita wiwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Matur nuwun sang dumateng sedaya para sutresna ingkang menawi sakeluarga wonten pundi kemawon panjenengan tlatahipun mugia kelawan ngresapaken fadilatul barokatul Fatihah kala wau sesarengan saged andadosaken jalaran Allah tansah numurunaken hidayatul hidayah dumateng kita sakeluarga lan tansah inggih nganugrahaken ridho dumateng kita sakeluarga. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita wiwiti bahasan kita inggih menika kelawan njejegalken niat kita, njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supados napa bahasan awal hingga akhir menika tansah pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga hasilipun tetep saged netesaken manfaat ndadosaken miguna lan mahanane dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, tema sapa sing wis kenal marang awake mesti bakal weruh sejatine pangerane utawi gustine menika estunipun wonten ing tataran ajaran leluhur Jawa menika sinebut sangkan paraning dumadi. Menapa menika? Inggih menika ajaran ingkang mratelakake asal usule menungsa saka tembung sangkan ingkang artosipun asale, paran ingkang artosipun tujuane, lan dumadi saking artos kedadeyane. Dados sangkan paraning dumadi kala wau menawi dipun leburaken keseluruhanipun ateges asale kedadeyane menungsa iku piye, njur tujuan uripe menungsa iku kepiye, banjur akhire uripe menungsa iku kudu kepiye. Menika inti ajaranipun. Ajaran menika kesejatianipun sampun selaras kalian ajaran ketauhidan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Inggih menika ajaran kabeh iku saka Gusti Allah. Mila ing tinti wanci akhire kudu bisa kembali balik ing ngarsaning Allah. Ya kuwi misinipun syiar agama Islam ingkang kagawa dening para wali songo nalika nyebaraken agama Islam ing tanah Nuswantara khususipun ing tanah Jawa. Inggih menika wekdal semanten wali songo ngajaraken menungsa menika supados kenal marang awake dhewe supaya bisa mengenal marang gustine ingkang sejati. Pramila para ajaran wali songo kala semanten menika inggih estu ajaran ingkang cunduk selaras kalian sangkan parang dumadine ingkang sampun dipun cepeng diukemi kelawan bangsa kita inggih menika priyantun Jawi wekdal rumiyin. Pramila nalikanipun para wali songo baik era ingkang setunggal wali songo menika cacahipun erahipun jumlahnya mesti tetep songo. Menawi wonten seda menika wonten gantosipun dan era kewalian wonten bumi Nusantara menika ngantos dumugi era wali yang kelima, wali songo yang kelima. Lah wali songo menika nyebaraken agama Islam wonten ing tanah Nusantara khususipun Jawa menika abot sanget alanganipun amargi tanah Nuswantara khususipun Jawa menika wengker maginipun abot sanget awrat sanget khususipun tanah Jawa. Pramila wekdal menika Kekaisaran Ottoman ingkang pusat syiaripun Islam wonten tlatah saantero donya wekdal menika kecepeng pemerintahanipun dening Pangeran Mehmed kalih
ngutus Gusti. Gusti menika artosipun sebutan derajat ingkang langkung tinggi menungsa ingkang kukun nate aturaken ing edisi kala wingi. Inggih menika tembung baguse ati tingkatan ingkang kelima. Derajat paling dhuwur mungguhe manungsa ingkang kawaskitane sampun manjing. Sehingga layak kasebut Gusti. Panjenengan saged nyimak malih wonten ing edisi video 011 utawi video ingkang kala wingi. 107 kala wingi. Pramila kranten nemahi babagan kendala ingkang abot wonten tanah Nusantara utawi tanah Jawa, Pangeran Mehmet kalih nitahaken dumateng Gusti Syekh Subakir dipun tugasi nangani alangan ingkang abot wonten ing tanah Nusantara khususipun Jawa. King napa kok ngantos kaya ngono, wengker magine bener-bener abot. Lajeng Gusti Syekh Subakir badhe napaki kala wau nyuwun wekdal dumateng Pangeran Mehmet laminipun antawis 50 dinten kagem napa bekali ilmu supados pinaringan isyarah menapa menika solusinipun saking Allah. Lajeng para Syekh Subakir, Gusti Syekh Subakir kala wau nglampahaken ujlah utawi ngasengaken diri saking keramaian menungso saking kehidupan dunia dipun netakaken piyambakipun ngaseng wonten ing Bukit Turisina selama 50 dinten kagem napa laku al-Mafatih al-Qomsat al-Mubarrak. Lajeng wonten ing Bukit Turisina kala wau selama 40 hari Syekh Subakir alhamdulillah hasilipun bibar ujlah 50 dinten Syekh Subakir nampi isyarah. Inggih menika napa isyaranipun? Kedah numbali tanah Nusantara khususipun Jawa ingkang dados puser bumi maginipun Nusantara. Inggih menika titikipun wonten puncakipun Gunung Lawu. Akhiripun dipun tumbali kalian Syekh Subakir sehingga kasuwur ngadakaken perjanjian Sabda Palon. Lajeng ilmu al-Mafatih Khamsatun Mubarrak kala wau didadosaken bekal utama ingkang wajib dipun miliki sedaya wali-waliullah ingkang badhe nyebaraken agama Islam wonten ing tlatah sedaya permukaan bumi utawa donya boten ing tanah Jawa kemawon. Dados sedaya waliullah ingkang dititahaken saking Kasultanan Kekaisaran Ottoman nalika dipimpin Pangeran Mehmet kalih kedah kagungan piandel ilmu kala wau, ilmu al-Mafatih al-Qomsat al-Mubarrak. Kagem napa? Kagem nemahi sedaya kahanan supados saged dipun hadepi. Nah, akhiripun ilmu kala wau dados bekal ingkang utama kagem kepemilikan sedaya para wali kagem bekal nyiaraken agama Islam ing sedaya belahan bumi ing donya menika. Lajeng khusus ing tanah Nusantara akhiripun kasebut Wali Songo. Inggih menika ingkang nyebaraken agama Islam baik era Wali Songo ingkang era ke-1 hingga era ingkang angka gangsal. Ingkang era angka sekawanipun nalika eranipun Sunan Kalijaga ilmu al-Mafatih al-Khamsah Mubarrak kala wau dipun transformasiaken supados selaras dengan kultur Jawa. Pramila dipun jawakaken dados ilmunipun sinebut panca laku kunci ngaurip mubarrak. Lajeng kelawan Sunan Kalijaga kranten kagungan salah setunggale murid ingkang utama ingkang sinebut Raden Ranggawarsita. Pramila Sunan Kalijaga menika nugasi
dhateng Rangga Warsita supados ngrumusaken konsep ingkang sesuai ajaran kultur Jawa ingkang sami ketauhidanipun sangkan paraning dumadi. Lah menika kedah dilampahaken kelawan lampahaken ilmu Pancalaku kunci ngawurip mubarok supados menawa nampi isyara ya apa ngrusake konsepe. Pramila nalika dipun titahaken dening Sang Guru Sunan Kalijaga Raden Rangga Warsita nyangguhi inggih menika nindakaken sami kados Sesubagir menawi Sesubagir langsung ngasing utawi ngujelah dhateng Bukit Turusina menawi Raden Rangga Warsita ujelahipun wonten pasepenipun ingkang tempatipun sisih sampingipun tengenipun pangimaman suraipun wonten ing tlatahipun griyanipun. Lajeng selama sekawan dasa kedahipun nglampahi ujawonten pasepen kala wau Raden Rangga Warsita titiwanci mancik dinten Kepit ke-17 menika sampun nampi isyara piyambakipun. Lajeng nalika sampun hari ke-17ipun malah sampun mandhap petunjukipun diwiwiti Raden Rangga Warsita nampi utawi pinaringan kawijil asma lebet utawi asma rohipun tinampi inggih menika sinebut asma rohipun Al-Burhan. Mila lajeng saklajengipun Raden Rangga Warsita menika kemasur kesebutanipun inggih menika Kyai Ageng Al-Burhan. Keranten asma lebet ingkang mandhap bibar nglampahaken Pancalaku ngawurip mubarok kala wau pinaringan asma lebet utawi asma roh Al-Burhan. Pramila sakbibare nampi asma kala wau Kyai Ageng Al-Burhan utawi Raden Rangga Warsita kala wau lajeng lampah malih kangge ngrumusaken konsep ingkang dipun suwun secara khusus kalih saking gurune supaya ajaran ingkang sangkan parang dumadi yang sesuai kultur Jawa nanging hakikat ketauhidanipun tasih trep hakikat makrifat. Pramila Raden Rangga Warsita utawi Kyai Ageng Al-Burhan kala wau napakaken malih laku Pancalaku kunci ngawurip mubarok. Ananging saderengipun 11 dinten hari ke-9 piyambakipun sampun pinaringan isyara sehingga konsepipun saged dipun tuntasaken ing hari ke-11 menika konsepipun rampung ingkang dipun paringi sebutan Serat Hidayah Jati. Dados ing Hatintiwaci hari ke-11 alhamdulillah Kyai Ageng Al-Burhan utawi Raden Rangga Warsita kala saged nuntasaken tugas saking gurunipun Sunan Kalijaga nuntasaken sinebut ajaran disebut Serat Hidayah Jati ingkang intinipun Hidayah Jati menika nggih tetep sangkan paraning dumadi inggih menika dos pundi cara ngenal Gusti ingkang estu lewat kudu ngenali awake dhewe dhisik. Intinipun ajaranipun inggih menika saged kajabaraken secara simpel. Sami inti ajaranipun kalian ajaran ingkang sampun diugemi leluhur Jawa sangkan paraning dumadi. Bedanipun menika karujuk dening ketauhidan ingkang hakiki. Inti ajarin ngenali ragangane menungsa babagan sangkan paraning dumadine menungsa menika unsur penciptaanipun menungsa menika dados wejangan utawi nasihat utawi pitutur utawa kaweruh lan pangerten maring kahanane dat inggih menika keadaan dat ingkang maha luhur ingkang maha suci. Lewat menapa inggih mengenal asal usul kedadeanipun piyambak.
Cethaipun uninipun ingkang intinipun sejatine ingsun kang nitahake Adam asal saka anasir patang perkara, yakuwi ingkang siji bumi, ingkang loro anasire geni, ingkang telu anasire angin, lan ingkang sekawan anasiripun banyu utawi toya. Lah, sekawan anasir kuwi minangka dadi kawujudaning sifat ingsun utawi papat bahan dasare kedadeane menungsa. Lajeng wonten ing mengkono ingsun menika dados pepajang ilmu darah. Ilmu darah menika inggih menika ilmu hukum krasa rumangsa ngrasakake utawi ilmu laku sebab lan akibat. Sehingga cacahipun inggih ndadosaken 5 perkara. Ingkang kaping setunggal kasebut nur, ingkang kaping kalih kasebut rasa, ingkang kaping 3 kasebut roh, ingkang kaping sekawan kasebut nafsu, ingkang kaping gangsal kasebut budi. Yakuwi lima-limane minangka dadi awarnaning wajah ingsun kang maha suci. Ateges menapa? Dari 4 dasar bahan utama kedadeane menungsa mulai lemah, geni, banyu lan udara utawi hawa kala wau saged netesaken 5 wajah Allah utawi sifat-sifat wajhatullah ingkang arupi setunggal nur, ingkang kalih rasa, ingkang 3 roh, ingkang sekawan nafsu, ingkang gangsal budi. Inggih menika sedaya minangka awarnaning wajah ingsun kang maha suci. Ateges artosipun yen dibahasa Indonesiaaken, sebenarnya manusia itu adalah rasaku dan aku ini adalah rasanya manusia. Karena apa? Aku ciptakan Adam atau menungsa menika dari 4 unsur, yaitu tanah, air, api, dan udara. Keempat unsur bahan dasar manusia itu perwujudan manifestasi wajahku atau sifat-sifatku. Kemudian aku masukkan ke dalam tubuh Adam 5 macam mudzarrah. Mudzarrah menika ateges hukum sebab akibat utawi ingkang saged menghasilkan 5 macam. Inggih menika kala wau rupi nur ingkang pertama, rupi rasa ingkang kalih, rupi roh ingkang ketiga, rupi nafsu ingkang 4, rupi budi ingkang 5. Kelima-limanipun menika gambaran citra wajahku atau kemahasucianipun Gusti. Para sutresna ingkang minulya pramila monggo diwigateni. Kagem catatan inggih menika bilih menungsa menika kacipta sebagai rasa. Dados menungsa menika diciptakan sebagai rasa. Menapa rasa menika sanes rasa lho nggih, pun salah kaprah kados ingkang sampun kaprah sak menika pemahaman. Dados untuk manusia itu sinebut rasa yang diciptakan langsung dari Allah atau Gusti menika, bukan rasa. Sebab antara rasa lan rasa menika benten. Secara ilmu hakikat estune benten sanget. Lah menawi rasa utawi rasa sumberipun bedanipun langsung geteripun saking Allah. Lewatipun menapa geteripun kolbun basira utawi geteripun ati. Dados menawi rasa menika langsung saking Allah, geteripun lewat ati. Nah menawi rasa sumberipun getaranipun saking akal uga saking nafsu. Dados beda sanget, mboten kados ingkang kita pahami selama ini ternyata.
ada kesalahkaprahan yang kita sendiri kurang teliti. Para sutresna ingkang minulya, dados bahan dasar asal sangkan paraning dumadine menungsa menika sekawan unsur tanah utawi bumi, banyu utawi toya, udara utawa hawa, lan ingkang sekawan geni utawa api. Nah, sekawan kala wau nglahiraken gangsal kala wau arupi nur, rasa, roh, nafsu lan budi. Lajeng dos pundi jlentrehanipun menika para sutresna ingkang mulya supados kita paham babagan sangkan parang dumadi menika inggih menika babagan mengenal awake dhewe, ragangane, bahan dasar awake dhewe supaya kita saged mengenal Allah. Lah, ingkang kedadi wigatosi kalau wau ternyata ada perbedaan pemahaman yang selama ini kita mangerteni ngaweruhi. Yang harus kita perhatikan justru adanya rasa. Keranten napa? Rasa itu muncule getarane langsung saking Allah dilewatkan dari hati. Kalau rasa itu sumber getaran muncule saking budi lan nafsu utawi akal dan nafsu. Pramila antara kelima-limane kala wau sekawan dasaripun kedadenipun menungsa saking 4 unsur alam kala wau saged netesaken gangsal. Lah penjabaran bahan dasaripun menungsa kala wau ingkang sekawan menika menawi dipun jlentrehaken cacahe sekawan kala wau ingkang pertama bumi. Bumi menika utawi lemah ing saklebete tubune menungsa mangke dadosaken wujud asal unsur kare utawa sangkanipun kalih. Ingkang pertama sangkan saking bapak utawi bapa mangke rupanipun wujud tulang, otot, kulit lan utek. Lajeng unsur sangkan ingkang angka kalih saking ibu menika mujudaken arupi daging, darah utawi getih, lajeng sumsum lan jeroan. Lajeng dos pundi unsur-unsur bahan dasar kekalih kala wau. Nah, monggo kita betani malih. Ingkang unsur saking api ing saklebete tubune menungsa menika andadosaken sekawan nafsu mangke. Inggih menika nafsu alwamah, amarah, supiyah lan mutmainnah. Dos pundi penjabaranipun menika? Ingkang pertama nafsu alwamah. Watakipun seneng kelawan tetedan utawi panganan. Lajeng sipatipun saged mbangkitaken kekuatan dayanipun fisik utawi raga. Pramila wong lek kakehan mangan mesti kekuatane ragane iku kuat. Lajeng ingkang angka kalih amarah, watakipun senenganipun muring-muring emosi. Sifatipun mbangkitaken kepinginan-kepinginan ingkang meledak-meledak, kehendak karep ingkang kemrusu lan sak petunggalanipun. Ingkang angka ketiganipun supiyah. Supiyah menika watakipun keterpesonaan, ketertarikan, keterpikatan untuk memiliki. Lajeng sifatipun bangkitaken kekuatan pikir, akal, angen-angen. Ingkang angka sekawan sinebut nafsu mutmainnah. Watakipun sajatosipun alus, suci, lan nenangake. Ananging kranten tetep klebu nafsu, tetep saged membangkitaken kekuatan ingkang membawa pepadang. Nanging kesenenganipun menika kemrusukipun nglakonaken tapak brata. Karena ini tetep nafsu
rasa ikhlase ingkang kirang tetep ae tapak brata niku karepe sing digedhekno. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo diwigatosi menika pok-poke wigatos supados kita memahami sangkan parange dumadi sejatine awake dhewe iki saka apa, lajeng uripe gaya apa, engko akhir uripe kudu apa ben kita mangertosi secara hakikate. Para sutresna ingkang minulya, kita lajengaken mancik babagan bahan dasar ingkang angka 2 inggih menika angin, angka 3 angin mantun lemah, lajeng kala wau sampun babagan toya nggih, geni. Lah sakmenika angin utawi udara utawi hawa. Wonten ing saklebete tubuh kita, raga kita mangke kawujud dados inggih sekawan angin utawi hawa menika. Ingkang pertama sinebut napas, ingkang kaping kalih sinebut tanapas, ingkang angka 3 sinebut anpas, lan ingkang angka sekawan sinebut nupus. Lah lajeng napa menika jabaranipun? Sumangga kita petani. Ingkang pertama para sutresna ingkang sinebut napas menika inggih menika ikatan utawi talinipun fisik utawi raga. Tempat dunungipun wonten ing ati suwendi. Lah ati suwendi menika menapa? Jembatanipun ati ingkang pintune saking lisan. Pramila kita menawi matrap ngresapaken menika kedahipun saderengipun kedah diwiwiti ambekan menika inggih menika dunung laku ngresap patrak menika ingkang leres dados mulut kita yang kita gunakan inggih menika kita icalaken sedaya hawa kita hembusaken lewat mulut ngantos telas. Lah menika artosipun menapa? Supaya hawa murni itu kita terserap. Jadi O2 itu tidak semua hawa murni tetapi hanya bersifat hawa. Lah hawa menika ingkang kuku aturaken ingkang kala kepengker artipun wegah utawi rasa wegah. Pramila para sutresna ingkang mulya, dados kalau kita untuk negakkan nafas yang paling utama harus kita keluarkan dulu semua hawa yang ada karena itu masih belum hawa murni lewat mulut. Sampai habis baru kita napak miwiti nafas utawi. Lah ingkang angka kalinipun sinebutan nafas menika dos pundi? Lah tanapas menika sinebut ikatan utawa talinipun ati. Dunung tempatipun wonten puser, pintunipun wonten ing irung utawi grana. Mila kita menawi badhe miwiti ambekan matrap ngresapaken menika kudune dilewatno puser dhisik njupuke. Kelawan gawe irung kang aring ben ora mung mlebu angin O2 kemawon nanging kedah saged ngirup hawa murine urip. Dados kita hirup ngangge hidung lewat puser. Kita dudut ngantos wonten dumugi mbun-mbunan. Lah menika sinebut tanafas. Ingkang angka 3 sinebut anpas inggih menika merupakan ikatan roh utawi talinipun roh utawi jiwa. Pintunipun wonten ing kuping. Pramila menawi kita sampun mundhut nafas saking udel kelawan irung njur dipegeng diangkat wonten mbun-mbunan njur dipegeng kagem napa dipegeng supaya connect dumateng jiwa utawa saged nyelaket utawi nemplek dumateng rohipun suci tetep suci kegawa suci tetep boten kawoworan napa kemawon sehingga napa saged tumeka. Lajeng ingkang angka sekawan sinebut nupus menika merupakan ikatanipun rasa utawi taline rasa sanget rasa lho nggih rasa bedane kali rasa menika langsung saking Gusti sumber getaranipun saking ati utawi kalebu. Pramila nupus menika ikatanipun rasa
manjingipun getere supados metu menika tempatipun wonten ing ati fuad inggih menika napa hati sanubari letake wonten sisih kiwa ngisore susu kiwa lan nyari rada nengah. Warnanipun putih, jembatanipun wonten jantung, pintunipun wonten netra utawi mripat. Pramila para sutresna sakbibare kita sampun mengenal ngantos dumugi cara nafas utawi ngelola udara hawa kala wau kita kedah saged memahami unsur bahan dasare menungsa kala wau inggih menika air dalam tubuh tadi menjadi 4 elemen. Elemen roh inggih menika roh hewani, roh nabati, 3 roh robani lan sekawan roh nurani. Lajeng dos pundi cilantranipun ingkang angka 3 inggih menika unsur toya bahan dasar menungso yang bisa melahirkan 4 elemen roh hewani, roh nabati menika sifat artosipun nggih roh robani lan roh nurani. Jlentrehanipun ingkang pertama roh hewani menika saged nuwuhaken kekuatan badan utawi fisik. Lajeng angka kalih roh nabati menika saged nuwuhake rambut, kuku lan hidupake budi, nguripaken budi utawi nalar utawi akal. Ingkang angka 3 roh robani nuwuhake rasa utawi zat kehambaan, kepatuhan. Ingkang angka sekawan sinebut roh nurani saged nuwuhaken cahya utawi hidayatul hidayah utawi petunjuk saking Gusti. Dados hubungan antara bumi, bahan dasar bumi utawi lemah, toya, angin lan geni kala wau saged nuwuhaken piyambak-piyambak gawan sifat lan yang sinebut representasi wajhatullah wajahipun Gusti ingkang maha suci kala wau. Pramila para sutresna, ajaran ingkang prinsip menika kedah kita wigatosi supados menapa kita saged mengenal awake dhewe, sapa sejatine awake dhewe sehingga boten gampang medal sifat kemrusuke, sifat kemingsune, sifat keakuane. Pramila sakbibare petang unsur alam wajhallah kala wau terbentuk wonten ing salebete tubuh kita menungsa mila Allah badhe nempataken gangsal babakan pula sebagai gambaran wajhullah kala wau ingkang arupi setunggal nur, ingkang arupi kalih rasa, ingkang arupi 3 roh ingkang nampi sekawan nafsu, ingkang nampi gangsal angka gangsal budi. Lajeng nur menika nuwuhaken kuncara utawa sunar utawa cahya, rasa nuwuhaken ketajamanipun ati utawa manah utawi kalbu, ingkang 3 roh menawi rasa ketajaman ati, menawi roh kemurnian jiwa, menawi nafsu ingkang sekawan nuwuhaken rasa indrawi, pangrasa indrawi. Lajeng ingkang gangsal budi saged menuluraken nalar daya pikir. Penjabaranipun dos pundi? Monggo para sutresna panjenengan wegateni malih. Ingkang angka setunggal nur. Nur menika rupi cahya utawi sinar. Bile kita sampun saged connect dumateng ngarsanipun dat Allah inggih menika ingkang maha suci saged nerangi menungsa dalam rangka kita mengenal sejatine Gusti. Lan nur menika saged njalanaken peran sebagai hamba dan wakilnya wonten ing bumi sehingga menungsa saged nerangi lahir lan batinipun dados khalifah fil ardi mencorong nyumunar kuncaranipun uripipun. Ingkang angka kalih rasa kala wau inggih menika rasa jatinipun menungsa inggih menika kesadaran tentang ruhipun piyambak, ruhil birruhi, artinya sudah antara ruh dan ruh kita dengan ruh Allah, ruh sucinipun Allah menika sampun konek kesadaranipun antara menungsa kehakikatan sebagai hamba
dan ainul basirahipun sampun mulai mencorong murup. Saged numbuhaken daya ketentraman lahir tur batin, nuwuhaken kepekaan geteripun atinipun. Lajeng ingkang angka 3 roh utawi nyawa utawi sukma utawi jiwa menika ingkang wonten salebete jasadipun manungsa sebagai tali pertanda inggih menika arupa nafas, penglihatan, roh ingkang sampun diwakili zat ingkang maha suci ateges jiwa menika ndadosaken penguasaan sampurna kemurnian jiwa. Lajeng ingkang sekawan sinebut nafsu inggih menika ingkang nuwuhaken kekuatan nafsunipun piyambak, ingkang nuwuhaken kekuatan kehendak, karep, kasantosan sehingga nuwuhaken pangrasanipun pangindra. Lajeng ingkang akhir angka gangsal inggih menika sinebut budi, saged numbuhaken daya pikir, daya cipta lan kasantosaan daya nalar pikir. Pramila para sutresna kagem kesimpulanipun sinten kemawon ingkang sampun saged ngenal asal usul sangkan parang dumadine ingkang kuku sampun aturaken kala wau wonten nginggil ateges sampun mengenal jati dirine awake sehingga bening atine, bening pikirane, bening jiwane kajaga kemurnian rohipun sehingga tetap suci sehingga saged luwih gampang cetha mengenal estu pangerane inggih menika Gustinipun sehingga daya tangkap tentang nur utawi kilatan cahaya lajeng hidayah petunjuk ngegles gampil katampa denteng piyambakipun. Pramila kesimpulanipun sapa sing sisa ngenal awake dhewe langkung rumiyin pramila piyambakipun tentu saged mengenal sejatine Gustinipun. Sehingga sifat-sifatipun Tuhan ingkang maha kuwaos, Tuhan ingkang maha welas, maha asih sampun kagayuh kesesucianipun dhateng wajhatullah utawi yang merepresentasikan wajah Allah inggih menika ateges kaelokan, keluhuran, welas asinipun sifat-sifatipun Allah sampun saged kita tumindakaken, kita kenal estu ketemu maring Gustinipun. Para sutresna ingkang minulya, pramila monggo panjenengan wigatosi kala wau sangkan paraning dumadi ateges tata cara kita mengenal sejatine awak kita rumiyin supados kita saged mengenal estunipun Gusti kita menika ingkang sejati. Pramila mungguhe babagan edisi 108 menika muga saged tetep natosaken manfaat migunani lan mahanan dumateng gesang kita sakeluarga lan mugi-mugi sedekah ilmu menika saged manfaat migunani dados sedekah ilmu jariah ingkang saged manfaatipun dumugi donya ngantos akhirat kelak mangke. Pramila kirang manangtunge koko nyuwun gungi pangarsami matur nuwun sanget wigatosi billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten edisi salajengipun edisi 109 badhenipun matur nuwun.